Kamangane ngene pangeran, kula sampun ndugeni undangan panjenengan. Salat iki kan timbalane pangeran, ya ora? Nggih. Iki pun kula lakoni. Paham ora? Wa sallaitu fariidatan. Salat sing jenengan wajibne pun kula lampahi. Wa antasyartu kama amartani. Kula sakniki mulai bergerak untuk cari rizki sebagaimana perintah panjenengan. Kan ayatnya urutane ngono, fa idza qudiyatish shalah fantasiro fil ardi. Kula sakniki mulai obah kagem pados rezeki. Parzukni min fadlik, mugi kula jenengan paringi kanugrahan panjenengan.